nek niatanmu budal ngadeg nang Gusti Sunan Prapen tak restui. Aturno sepuluhku nok nggone Sunan Prapen. Bapak ibune akhire nyetujui terus berangkat. Sunan sinten niku Pangaskarta. Lah Pangaskarta niku begitu nyampe sapa kowe? Kula Pangaskarta. Ditanggeti kali Sunan Prapen. Kula niki aku ki Pangaskarta. Asalmu teko ndi? Asalku teko Keling. Lho, teko Keling sing arah menika inggih. Karepmu arep apa? Kula badhe masrahno umur uripku kabeh rokoku ten jenengan Gusti kula kepengin nyantri ten sampean. Lho, awakmu lak krungu nek desa iku wis mati istilahnya mari tak godhog ngono. Nggih, kula niki aku njaluk sepuro. Aku njaluk sepuro Kanjeng Sunan, mbok menawa iso apa iki nyabut iku mau. Aku terima dadi santri. Sepiro umurku tak pasrahno uripku. Akhire Kanjeng Sunan modele Sunan nggih, istilahnya pemaaf nggih. Monggo wis sae di napa niki diterima dadi santrine. Ten pesantren Giripolo niku wonten tiyang sing wis suwe lho jenenge Imam Sujono. Imam Sujono niku saking Jetis. Saking Jetis iku mungkin nggih Mojokerto Mas ya. Mojokerto saking Jetis. Nah, iki wis padha ature sak kamar ambek Imam Sujono sisi niku wau. Pangaskarta akhire manjing dadi seduluran. Nah, terusane cerita iki monggo Mbak Tri Ganda kula niku. Nggih, matur nuwun. Menika nganti tembang gandang kula. Neno wau kang ladya lumare neng kanca ingkang minulkita Kyai Kening deduluke lanting pusanipun apa putra jalu apeke Agung Bronto maring yang nepi ing konoku ing mangke midhanget warta yen wong lanting sinagaken Kanjeng Gusti mangan daging temoro Kyai Kening wau kang minani apa putra nomu Pangaskarta punika diwekti muring tarinanira alun asring nepi aneng wanodri tantremen aneng wisma alus budi nipun sabato Kyai kawula Pangaskarta berpraktek diri purane Rindan pune tunduk datang mau sanggup yogi anoyo ninakonan sakani roh Pamangkono dawuhira ing jabeng para tak roko ngendi umatur bakat karo Sebelum persahabatan, kalau dengan kode yang bersebelas atas 11, kalau akan bercek terus ya waktunya cepat. Abdi dalem saking dusun Klandeng ngaturaken ing yuswa kawula pangestu padha wiyose bejakesan pangkato jiwa longgo katujeng Gusti deng Sunan Leonardo arum sabdanipun Lata opo setianiro Rekenge Nyono sandri ningsun Kale Sanyo den ani oyo Ing wong